saben biar kataliko saben dina pengalaman lengken atau warna nilpun yang pinang tekan sonipun lagi kursi dampar kencana rapi aso kakirapaken tumuju sasana busana wonten kirapan lindran kados busana kasatriyan mubiar busanane sipunang pinangan tenek ingkang amembo busanane prameswari nata dalah Narapati katinon saking mandrama ing biar mampior ngatempu imang dan pura ingkang renggani kalamun cinandra kadya kilat asa siring Kawastara-wastanipun sipunang pinanganten putri ingkang kanan Mas Ayu Alfira Soma Rizky sarjana ekonomi. Lumebet wonten asanipun sipunang pinangan kakung ingkang kiring. Badhe kantos tepuri lampahipun sipunang pinanganten hanenging Kawastara Rama dalah ibu. Kaperwakan senjenganipun Bapak Soekardi dalah Ibu Marem mligi widya saking lelet dan sambil lawang bongkal hanenging keluarga kacang besan laju kadherengaken hanenging njenenganipun Rama dalah Ibu kagungan dalem hanenging Bapak Juwari dalah Ibu Solikatin saking Kademangan Srebak Slaung Ponorogo Kawastra handhopan lampahipun Subo Manggala Mas Ayu Sablah dalah Putri Domes ingkang kembar busanane ya kembar pasuryane ingkang kawastara ayu pasuranipun lho niki kawastara menik mboten, Pak? Somo. Wah, lha niki pun wonten kipas ageng lho. Mboten dugi mriki. Lah niki kipas-kipas mawon olahraga. Membakar kalori. Apa? Oh. Mangka kang mas katresnaku bebas
dalem. Ternyata tamune lah kok pirang-pirang kilo. Ada Aku terus- 5.599 orang. Iya, aku digieret tekan. Jenengan tempun di lo niki, Lah Mbak. niki duki gapura masuk desa Cerabak lho.